Ungklanipun Gongso Mahadewi Sound System Yuga Jabrusa. Skenario Bondol Mijil saking Wisma Palerman, Wisma Pamujan Skenario lenggah wonten ing Ya Allah ya Allah tengah-tengahipun sasana pasugatan Jawi kanthi manunggu puja manembah marang Gusti kang murba ing dumadi sampun anggar jagat saisine sakabehing saratuga sarana kanggo samekta kanggo semepak Rupo sing jupa kang kumelun sumundul oneng awian ana sekar mawar sekar kantin sekar kenongo sekar baratus sekar dodo arum winangka sakabehing maujud sakabehing saratuga sarana sedakep sluku tunggal kang mampu teges amat Prabawa Saka ngicali Angkara Murka ngicali Durjana Budi Candala lan Sukerta ing pangruwating desa wonten ing wewengkon padukuhan Sumur Klindur Giri Suba Gunung Kidul bentuk kesamangke tansah sedaya warga guyub rukun bandol ngrokol jungguh kang ginayuh sembodo kang sarwa sinedya basuki kang kaesti rahayu ingkang sarwa tinemu sakabehing Sukerta salebur papan tanpa dadi gantya tumindak kang alus uga nyuwun dumateng Kadang Patmanca Lima kanthi panyuwunan risang pawang nyuwun wonten ngarsanipun Gusti kang murba ing dumadi nyuwun titah kang kasat ing netra ing samanggenipun tansah atut runtut anut wirama karsaya kasusupake marang raga-raga kang piniji Bragada putra putri Yuga Jabrusa sing duwe watak alus sing duwe watak kasar sing duwe watak sejengan nyawiji mancing saya kamu saya cedak saya celak
dan juga MR Bandono Channel.